Tiba-tiba hiler-hiler nggih. Muga-muga wae ulung tekan titipan sithik diajeng. Aku semerbak. Pripun rasa pripun? Nek loro urane kok kaya petok kang ras. Aku tulung ana tekno, kowe sing kulino ngeteke. Kata santo jajin ayo diramani diajak. Masa santo siapa? Saya sakit cuma nengok. Ya alon-alon orang ya bisa. Kalau penjenengan maksa kalian dipati minat jiwa Wisnu. Aku ponco karo dipati minat jiwa. Jebul dhewe pancen daya temen. Dirasa ketinggian mas. Nanti aku tumekan ing pralaya. Kula ngono wae to lan. Aku kepengin ngerti. Kasektene dipati minat jiwa yo kok dadi ngetape-tape banget. Engkang saged digdaya sekti manggara menika boten-boten santes kagungan kasekten sifat kandel inggih menika godha wesi kuning kalian pedang Sokoyono. Godha wesi kuning karo pedang Sokoyono menika ingkang saged sekti manggara boten tedas tapak palipan. Yen ngono kebu pengapesane dipati minat jiwa ana pusaka loro iki. Yen ngono tak jaluk prasetyamu wae. Aku kepengin ndarbeki pusaka loro iku. Kepiye caramu? Karep ben aku bisa ngegem pusaka loro kang aran godha wesi kuning lan pedang Sokoyono. Kita tersebut kula dhateng panjenengan lan pengajeng-ajeng kula saking uwal sakti blambangan kula saged Ya tak enteni. Aja suwe-suwe. Kang hati-hati. Aja ngati. ayo diajeng. Muga-muga wae kok beneran. Ini bakal jadi pusaka loro wae. Wakil dan jiwa kepada pusaka. Wis bisa kesempatan. Sakit kasebatan Kang Mas menika perkaosanipun Adipati Guru Wisnu. Kita ngaran Godha wesi kuning. Wesi Kuning. Pancen wujude ya. Wujude kuning emas. Ning ambak wujude kaya ngene. Duweni perbawa kang gedhe. Ari basang ditamake gunung jubluk segara bisa asam. Sing iki pedang. Pedang. Iya.
pancen pedang iki duwe daya kang Wong pamoripun kados katon to. pantes yen Dipati Minak Jingga padha duweni kasabar kabeh. Ya wis yen ngono sliramu ning iku Minak Jingga tak entenani. Kados katon. Ana dewa kang welas marang aku Minak Jingga. Kula saiki diteruski. Nggone peperangane awake dhewe durung rampung. Apa ora ngerti karo mendangi Minak Jingga Damar Wulan. Aku ngerti nek kowe pancen wong sing milih tanding. Ning aku ora bakal miris ngadepi kowe. Mergo aku ngerti marang pengapesan. Jur, saiki karo kepiye Damar Wulan? Sawangan iki apa? Minak kewajiban Joko Pusaka kok ilang kaya ngono Jayun. Jenengan nak dawuh kan madoske benderan. Niku lajeng jenengan film. Kae ngono Jayun. Nggih. Minak Jingga ora bakal mundur Iya, iya. jangkap. Senajan kuratan Joko Pusaka, Minak Jingga ora bakal mundur sak jangkap. Nggih, nggih. Moga-moga. Bulan Damar Wulan. Ayo Minak Jingga Damar Wulan. Kados pundi? baik orang punya Dipati Minak Jingga wis tekane perang. Kados pundi? Sampun dipun. Baik orang punya gilang-gilang wandane Dipati Minak Jingga. Aku kudu bali nang Mojopahit. Ning nggonku bali nang Mojopahit tak kudu nggawa bukti mustakane Dipati Minak Jingga. Mula gulune Dipati Minak Jingga bakal tak ketok. Mustakane bakal tak gawa ning Mojopahit. Ya ya. Iki mustakane Dipati Minak Jingga wis sepak. Mula kan bisa tolong diramu mampal ning besok dia video sira mustakane bakal tak goyo ning Mojopahit. Usaha loro dipanen. Aku tak gawa mustakane. Layun Kok buta napa? Kok buta tidak ngerti. Mongkon buta kan buta. Aku jaluk Gusti Minak Jingga seda. Thank you.
Bye.